Balen ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih wae. Heeh. Sing apik kuwi kowe iki ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godha. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe ora manut karo aku tak idah siramu. Apa wis apa jenenge, Tru? Pantes. Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono kuwi kudu ngematke ni. Ngematke. Mburi ning Bagong apa ora? Aku nek wis nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pahit aku mung siji, aku bener. Nah aku bener aja kok menungso. Dewa mudhun kowe tak tantang. Komeng Patih, kowe iki alah nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudhar duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi Patih. Ya men. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Al-Fatihah Kudu Kiseno Nugroho. Bismillah. Kurang ngimpi apa-apa lah kok. Karang Kadempel kerawan priagung. Oh iya ngono Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren ora guyu ya, Tru? Ha ya wong kok. Nggon ngendi-endi kok kon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Tru. Heeh. Yo anggepe bapak iki diutang karo Mestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke ya. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae, Ndara Janaka kae arep luro ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker, kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengu terus raine. Kaya dikucir semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, Semar ndak tompo. Pangestuku Tampanana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tompo pangestuku Tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang-kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku Tampanana, Tru. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula iya Bagong tak tampa.
Dara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora ngabekti. Wah, caidan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Pangestu Tamparono, Bagong. Kula pundi kok Mas. Paripe dayanono ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dara, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Pate? Semar. Ingkang sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan, kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ning Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa ki nganti kepati-pati. Dadi abdine Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, pendopo sepira taun iki yo malah pendopo kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondhang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya pancen bener lah, kuwi kudu tok gatekake, Mas. Oh, biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah, saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jarik ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora ming siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isinke lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar.
Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal. Yen omahe ora mingsra kaya ngene. Mangke riyen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sedyane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku dayah cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe omah niku dayah cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ramani unek-unekke kowe, Pak. Oh, kowe. Tau unek-unekke, Pak? Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben ngono kuwi wong di derajat wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya ning sabar. Ora iso. Aku ngele. Lho ayo wis. Aku anggere ngene gampang nesu soalé. Ayo engko gampang engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika pripun lan napa ta sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pengendikanipun Ndaropati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Dene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhakake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum Saronaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur. Arep piyayi arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngapa? Aku wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane cara. Kowe aja meneng kabeh.
Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora tata-tata. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh, pun mangsekake kula tak golek rokok. Nendi dur, kentekan rudun man. Adune kowe wedi mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Pati Sengkone. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Pati apa? Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Pati ya. Sing apik kuwi kowe iki ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe ora manut karo aku tak idas siramu. Apa wis mau apa jenenge, Tru? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangon? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono kuwi kudu ngematke nih. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pahit aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudhun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar ki dewa, bola-bali tak tantang. Ya, Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto, Ismaya, ha? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Aku meng pate. Kowe iki walah nih. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudah duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe Seng. Gong kuwi Pati. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek Pati kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Wah, SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing Pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur. Ora mundur. Aku sing arep ngajar
Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang tundas ngono. Tang des. Dagel aku ilang dadi. Iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Caedan. Pancen kan biyen, Mbak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapiteng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendorong men ngopo iki? Petruk ngewangi, gah. Aku ora ndek masalah kok. Mo nek kon ngewangi. Truk, ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare Raja Mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok, kowe sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh. Reng, gah, sel. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Ndara Antasena Karta kaya ngendi? Ra ning nggone. Bagong Kidan dieret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ra jama-jama. Pun iki mamon. Yo. Nggari iki. Malang kerik. Yo. Ndara Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong?
Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niyate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Meneng wae to. Santai. kok yo tegel-tegele goroh. Terus ora seru-seru isa siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong, Non. sing tomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Semulu terus kula gudak ngangge gundul kula. Tiyel glangsaran. Melayu ngundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Mat ke? Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ah, ngayeh. Mboten pitados. Ya, Tru. Ana, Tru. Tru. Ya. Kene tak netke jeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala? Ketawa, bapak ketawa. Pancen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ngeragil. Kae engko nek nganti ngerti to apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku kulino dicocoki karo ndara-ndara Garukaca ndara-ndara nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh, siap, rasa kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono ya, Pak, ra sida mrene. Apa iki, Kang? Mau nggawa panganan. Arahe iki kaya mrene, Bol. Menggoknone yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok eman. Nganti waktu aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha Bandayuda, ewangono engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono Mak budal. Mboten nggae gending lho, Pak. So gending-gending apa? Nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga Karang Kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Onanggana magawe gelar ira wang-wang
Simbah Patih. Ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paling ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong rene. Nggih. Gong, aku lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Ha kowe njelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora mriki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa, bocah semene ngentek-entek susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah boyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Yo, pun cedhak ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar, nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu gandeng Ndara Antasena pun boten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggawa tak ayoni Ndara Kartomarma.
padamu para ora iso. Oh, hoi. Oh, bendro saentuke. Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangka monggo mati kowe edan udar kowe mati Durmagati dajal kepala nyata Pitelu. Kowe lajan dadak gleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu karo pengilan Halya Durmagati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Apa masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Durmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak kletak cilahmu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Ning nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek dalane ngene. Celo, drame iki celo bae. Des ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dlam. Iki ngeplak wis loro tates-tates. Nah, modal kowe. Ya, nyamburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu ning ngene. Aku duwene iki lho, Tru. Wis sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Dalek. Edian kulitmu kenyal.
Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane. Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, Wah, nganggo kampak. oh clewek. Model. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lo selawi sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lek entuk ning alas loban. Waduh. Alas roban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampeyan. Ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik ngrasake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 tahun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dititu ijleng. Rapas. Anjir dititu ijleng. Kenang apa le? Ajigelan. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurek. Uli. Uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk ning dheweke niku mboten jujul len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. Ele diganti L. Tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Dengkulmu meloncat. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mriko adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu mogati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalakke. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalakke. Monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ah kok monggo? Nya.
Nyo, monggo. Nyo selenggarake. Betul. Cengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong, Mas. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jling, kula klekalan. Klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekaran. Ha terus kalah, Man. Mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe ming batur Petruk ki ponokawan kowe ming pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul wakat tembu-tembu wis kalah karo Petruk kok dadak Ijen lah madang tenan. Nan. Maju ora kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lah terus iki kula ana cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Oh sing kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh. Salah komunikasi saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicit. Maju kok. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakake ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kekekekno turanku krupuk entekno. Wo, langsung Man, kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret, Man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa krupuk patang lodong. Arti entekke dhewe. Sampeyan ngomong ya lera-lera Petruk jebul mlacat ora. Den, lho. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu, Man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning rapopo kan. Petruk nggih Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ngajri kalih sampeyan. Ora wedi mboten.
Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos ciwit pangeting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun aku ya ngantem lho, Cara monggo. Asondol diel ora apa-apa tak antem diel lho. Aku disaut ngene lho. Bandeng ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu nek ngersane Ndarantasena ora njaluk sak biyantu Ndarantasena kalah kok. Kono wis gelem bantu ditangisi. Apa ya Ade sambat? Apa Ndarantasena arep tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Seta karo Sata Kurawa. Kono kowe sing maju kono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut itu. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndarantasena kedrawasan Jen. Sampeyan boten bantu kalih kula kalih Petra Karang Kadempel bumi aku Ndara. Ora lagi sakjeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus tak kon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku tak kon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane, kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat
ngadepi para Sarta Kurawa ning rasa tak perlu nganggo ngapusi. Nek sampean ora tak apusi, sampean mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mambelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampean niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampean niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak cocok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke bendane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan, kowe maju mungsuh Pak Didrasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean senengane maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke tenan. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri? Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukmaku tok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh ngampet ambegan. Nun, ngampet ambegan. Wis. Kowe meneng wae merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Didrasana nek lumrah mesti menang. Rasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngempet-empekan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Gong. Wis rampung. Mbon, wis. Lho, Den. Nanti ya, Tru? Ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, apa? Pun nang ndero? Wis. Nek panas asine durung kowe, Gus. Lambemu ora. Men silir. Wis cukup nang kene, Gong. Terus niki daya kekuatane wis iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gleleng aku nyuk. Nyuk dongkulmu. Matke, nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi, mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep dadi panen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok ndak kualat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan ro jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapitang ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapitang kampung iki. Warna-warna. Jedol ah.
Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Pateni ra iso mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung engko barang metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki nggawe kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten ora. Kowe truk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur barang. Ngandel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandeg ning kono iki apa? Saiki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ndek, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Nggawa bel piye? Teng klinding. Turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi Gong ya. Ngopo Truk? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ya, ngayojan iki apike ngeri-ngeri suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampean iso nabung lho. Ya mengerti Petru. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi sih. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Gleb ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe mlonyoh ndasmu kowe Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Mangar raine sajake mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Widrasana. Kowe mau ngajar aku untuk banting-ting aja tas jas, banting aja tas jiwit
Kempal. Bengkal. Saiki wayaning mangsa kala kowe kudu ngerti kadikdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe ndek kekuatan tokno legane atiku. Weh, kowe arep wani karo Bagong. Rakon lho. Ati iblis motor wae ada. Kudus kowe. Iki ketok kekuatannya anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten. Bagong wedeni Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadang Nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, adalah tembles dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mau medasku kok. Nimbles iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Petro. Kowe kutok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Supan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, aduh aku culno. Aku kapok. Ayo. Mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro aku culno. Bagong aku culno, aku tak melayu. Petro aku culno, aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlocot. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Wah, sembur. Apa kowe? Sembur raimu. Asem kowe ngemot pestisida ora. Kok didoni kok sok panas banget. Ora iso ngomong to Kang Supan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Tru. Kowe iki rasa Kang Supan idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Supan? Saya le kemranyas ora. Kowe nantang aku wae, kowe salahe ngelek. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbles sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno panewat timblis dening aku kowe. Do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane.
Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Lah aku dikon karo Bagong kok Kang. Sisane Kurawa singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo Yayi tak derekake. Mundur. Den prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya Purnama sasi Siwa Semar kula Karang Kadempel wis katon tentrem. Ya, wo, Karang Kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwana Yantaka. Gandeng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka 2 pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada, angka 3-nipun Kyai Nenggala. Gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat. Lah sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya Mas? Waduh, aku dhewe uga bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar. Monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar, kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negara Ndorowati nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Yo, tenan. Saestu lho. Yo, nek enten apa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negara Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Sami kali Ndara Garkaca nek enten apa-napa sampean mantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar, iya, syukur. Aku tak ning Ngamarta, Kek. Aku tak matur karo Dharma Kusuma nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Klimasada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ampun
ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatutke Kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pangutahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aber daya kekuwataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo Kakene Semar. Nggih, atos-atos, Ndara.